Namanya siapa ini sayang? Sini dong. Ora ono rong tahun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parham. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene sing ra ono nyatane. Dadi lawan politik order baru, dadi korban ambisi repoi palsu. Ayo senajan cacate tramu tangis batin aluku, andi kucing andi asu. SM opo partai formas opo mung RT sing penting tumindake. Anten mah kelingan walingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Nova Music. Reja Audio. Ayo mas, saya ke situ. Dawar taka. Selalu ngamu ake sing rumangsa pelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dijegal rono rene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Wis lilo dadi korban, dicegal iki Mas Alan rene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Ayo Mas. Bella